Iki cepet. Jane iki ning endi menungsane iki niki. Menungi petenge koyo ngene kok malah ngarit golek rono rene kok. Ampun rasane tun iki. Apa kae ketoke sadus. Montelanan kae apa ya? Kaya ijo. Tun kae. Ah, golek rono lah. Golek lho kok arep kok mendung lak peteng kok mbok. Ya ini kok. Ini wis ora akeh lah. Rono mendung pengeran. Wis. Rono kayak wis lah. Wis lah. Ini para warak usah udan kok. Sore barang. Aku danan bingung mahal. Dah nih kayak wis. Engko kono ya. Golek ngantek. Jan Tun. Ton. Apa? Tak golek rono-rono kae endi to aku lek mulai golek kowe. Yo ada iki to. Oh sing didahi to, suket iki gak doyan to, Tun. Nyapa ora doyan. Mira jeno kowe iki ngengkel. Suket dodo wong iki gak doyan sapine iki. Nah seneng to suket gajahan ini iki. Jenenge tak bilang nek kowe siseng malah wong ira doyan kok malah. Sapi iki suket ngene iki ra doyan. Doyan sing kaya apa? Mendung sak peteng lho, Tun. Lah yo makane iki ora doyan. Yo mong ngarep to dhewe. Kowe ngene diomongi kok malah wong kok nek diomongi suket iki ora doyan kok panggah ngengkel lho nek diomongi ra doyan. Wong nek diomongi ra doyan ya ra doyan kok panggah ngengkel nek diomongi ra doyan. Biasane lho ngene iki doyan. Diomongi suket ra doyan kaya ngene kok. Wis ki ndang golek liyane kok golek liyane kono. Malah yo to ngarep to dhewe. Iki sukete. Jan iki wis tendak kok diomong wong lanang kok malah jongkok ning wong lanang karepmu iki piye? Oh, biasane ngene iki lho ya doyan, ngomong ae lho. Doyan iki diomong iki. Biasane lho doyan. Ngomong iki kok malah jongkok ning wong lanang gak gelem lho. Alah iki wis. Ngomong iki. Ngomong ira doyan kok menghargai. Golek liyane kono lho. Alah ngarep to dhewe awar balik. Ngomong iki kok ora doyan kok malah nengkel ra karu-karuan. Wah, yo kok nek wong gak gelem e. Wong kok diomongi ngono suket kaya ngene ra doyan kok malah ora gur kesel nempali ketong tok suket kaya ngene iki anu. Wis diomongi mutung. Pedes nano. Wong kok diomongi malah ngureng selak magrib malah ngarit awet mangkat luhur mau lho. Kok mau ngulek oleh kirang biadek sapi ra doyan ora. Ini kisane nyugi. Kok jembleng rasane. Aku kang ngarit wis pirang-pirangane puluh tahun kok. Samudeng. Dulu sampai tengeng rasane. Lah mbok pipi. Sama antar sedegowo. Mulih. Nah. Wong wedok ora giatek.